Aji Sutresno saking Cikarang. Salim rumien. Nah. Pak Bogel ki wong lagi pembukaan. Lagi pembukaan wis kon njaluk wis kon ngemis. Hae Pak Haji. Ya Allah. Loh, tenan toh Pak Haji. Satu. Dua. Tiga. Pak dosa lo ngene iki ya ta. Hukume dosa. Bagiamu ki lho. Bagiane Mas Bogel. Empat. Kowe urung. Kowe urung. Kowe iki kaya mirang-mirangke aku lho, Dik, Dik. Ya, dilebokke, Dik. Pilihanku pribadi rumah. Presules ya ingkang wani. Pak Haji maju mriko. Yen kondisi hatiku besuke. Maju mriko Pak Haji. Bersanono Cikarang bergoyang asik. Pak Haji mau nyanyi? Oh Pak Haji. Semuanya memang untuk Anda. Mas Marno. Pokoknya juragan kok Cikarang aja dilungguh kesek. Sing tuwek beraksi. Nyuwun Oke. wijing miring disragenke Mas. Pak Haji pun hae lho niki. Niki pun hae. Allah. Tak kira iki pengen campur sari aku paling begenten tibane sing luwih nemen iki piye to. Kowe ora ngerti iki wilayahku. Iya. Ayo. Sing Iki tuwek soalnya beraksi, selarisan. ya. Selarisan. Ya, pilihanku Pribadi Aja do lungguh, telu-telune ngadeg jumeneng. Kijing miring langsung. Aku mar ngomong apa tuh? apa? Ada berapa tinggi? Iya. Ada berapa? Iya. Iya. Bolong sisa bajing las, jangan
jarene engko lek arep bubar, kok ditambahi Pak Haji sih, ya Pak Haji. Pak Haji, lek niki pun bubar. Pak Haji niki pun bubar, Pak Haji. Durung. Terus ke. Oh, bubar lagune to maksudnya. Ya. Sayang, sayang, disayang. Disayang, sayang. Punya orang. Ayo Mas Paris. Ayo Mas, monggo Paris. Kicing miring. Kicing miring. Aku pilih sing lansir kuning Mas. Kicing miring Mas. Kicing miring. Darah disampirke Pak Haji. Ayo gerak orang ngampirke. Ajo, ajo ngono, Mas. Ajo ngono. Jalalila. Jalalila Pak Haji. Pak Haji Tresno nggih. Yang punya Cikarang, Mbak. Pak Haji Yang punya kawasan Cikarang. dilajeng napa menika dibablasne napa? Sampun. Nggih, kicing miring napa? Riti wiru-wiru, aja tilire ra iso turu ya. Aja ngono Mas, aja ngono. Nikmatine sires podang kuning, ngalamun rau. Podang kuning Pak Denarno. Asik. Pak Haji matur sembah. Indonesia.
kowe ngajak nang tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu keyang Apa ngaten to Pak Yatno? tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni manggel aku manggel yen kepethuk irungmu bakal tak ciwel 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 ala ciwel Lali janjine Sugeng rawuh Bapak Aris Setiawan Ketua Bekong Sendang Bubur Gede Kemolok Alayo alayo Kadung dandan Pak Yatno ora teko. Ae Tiwas aku deg-degan lho Pak Yatno. yo ben tekan sore ya Iki tibane abang ki jam piro? Janjane kowe nanti gelagatmu saja nyupriyani ayo dah atiku sujono kowe malah wong liya Selalu mulia memang mengenai cabur saya Indonesia Lur. ayo udah Selalu mulia derajat profesional dekorasi. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Selalu mulia memang lali janjine kandhane alesane kadung tandan kaya ora teko Mas Landa grogi aku inget karo Mbak Kia wae. Lah nopo lho Pak Wis Yatno? lah yo. Engko gantian karo anu Rizka. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Janjane kowe ning endi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujono
melupakan segalanya lho lak yo piye Lali Jan. kabeh Mas. Paris, pripun mau ngrasane sing radi sepuh sakniki sing radi nom pripun rasane? Alus malah. Oh, malah alus. Anu pilih sing radi sepuh napa sing radi nom menika Pak? Kaca sithik. Oke. Kok ya iso lho. Lah kacik sithik barang. Catatan sajroning ati datang lumpur saya merati Mas Bani Sugrawuh aku kowe dadi garwa marga laren nang kubuk asmara Kok gur separo to? Monggo Mas Tris, Mas Ribut. Ayo digarengke acanane Bapak Parno. Mas Baiti monggo. Monggo Mas Tris. Pak Hati, monggo Pak Hati. Asik. Sugeng rawuh ki Bapak Bani nggih. Mung sliramu kang dadi manik ing kalbu Retno tansah anglelewa pawalengku muga tansah eling sadyan abot adoh tansah sumati monggo Mas Tarno asik nggih sembah nuwun denek suka Paris suka nggih monggo Bapak Aris Setiawan Bapak Kemat Mbah Kemat monggo digayeng nggih Kembang sremeng atiku asingku kang regani dadi usahane aku kan nandang pronto liranono saged ing sliramu tansah atut runtun kaya mimpi monggo Bapak Paiti Semar Mulia karya sesarang kali sambur sari Semar Mulia yang itu ya oke audio sound systemnya Alkalin Sang Josi monggo dimantung para rawuh para tamu kakung Kusuma Putri mbok pilih badhe kentut-kentut dari awalo dari terus wonten monggo sambut kula siapin amplop niki nggih atensine putri tenggo Ayo Mas, mari lagi ya. kamu kang dadi manik ing kalbu apindo retno tansah anglelewa pawalengku iya tansah eling sadyan
lagune kang setunggal titip tresno nggih. Nggih, monggo. Nggih dilajengke titip tresno mawon. Monggo Mas Marno, Mas Marno. Oke, dipun pun saya belajar mangke mbok pilih. Kenten-kenten awal mangga. Wong kuning kembang jroning atiku, asihku kang gregane dadi usadane aku kang nandang kota. Alilanono saged breng sliramu tanasa akan dengeran tengah kaya mimpi lan mintuno asik. Mas Bani, monggo Mas Bani. Oke, monggo. Titip tresno. Monggo Pak Marno, Mas Marno. Ora apa-apa, Nduk. Monggo, mapak sinden. Oh, iki nggih surakane saking Pak D Bojong. Mengke kelangenane rada lali aku, Nduk. Pokoke nuansane sregenan, Nduk. Biasane ora ada saka tandha mata. Yen liwat aku kelingan Pak Men. Gubuk kae biyen tak goleren Nduk. Apa ora kelingan? Ning ngejagak kebak tulisan warna abang tondo. Isih apa? Allah ya ora mungkin. Gubuk kae yen wati awe wet biyen ora bakal lali. Gubuk kae kebat seto wayah wengi nganti gagap rino. Pak Men ngresake Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang. Siap hae Pak Men. Ya Allah, iki nek aku nang kene nak ya sedina betah. Ya Allah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mas, bablas ke Roro Jonggrang ya, Mas. Catatan sajroning Jonggrang. Kenakane Pak Budha saking Kengipun Pak Dimin. Juragane saking Pasar Bojong, Rawabuaya.
jonggrang kowe pancen ayu tenan iki aku kelem kowe ayu nduk ora mokal yen kowe dadi bebutan wasepadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita kuyungan Pak Darto Sugeng Siang sejahar gitu monggo bapak ingin jadi among rawuh ibu-ibu tobat kowe wanita keparat wis apa ora ngerti putra ratu penggengar ratu Jamarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara jonggrang manut senengku iya jonggrang banyumu bahno perahu layar oh ya Pade Pak Haji oke Bapak Ustadz Bapak Yam Kodang kuning Pak Tri oke monggo ya nek kene sik ya tak nyambari Pak Parjo esuk awan monggo ayo ayo ning omah wis ora krasan keluyuran kanggo lei sing tak sayang bebeng titir angonku golek ora krasa esuk awan nganti wengi Sarawang ngoceh dheweke ngaleh bentrokan bahna ngersakaken perahu layar monggo Mas asleret ireng monggo perahu layar kira-kira Pak Bro saking sesepuh kula